Gusti Allah ing dinten puniki kula dipun paringi Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Sabtu Pon 20 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer brayat bangun turut, brayat bangun turut. Para ati yuswa, nalika tasih alit kita dipun glowentah tiyang sepuh wonten ing brayat, kita dipun wucal bab kabecikan, sapunika ing pitepungan tumindak tata krama. Tamtu ing saklebeting panggulawentah punika wonten pengajeng-ajeng saking tiyang sepuh amrih kita saged tuwuh ngrembaka dados tiyang diwasa ingkang migunani kangge sesami. Punika nedahaken bilih brayat punika minangka unit terkecil ing masyarakat, dados papan kapisan anggen kita nampi piwulang bab kabecikan ing saklebeting gesang. Kita saged tepang kalian Gusti ugi wiwit saking panggulawentah tiyang sepuh bab iman Kristen dhateng kita. Jabur 119 ayat 130 gangsal, cahyaning wedara paduka mugi nyunarana abdi paduka, sarta kawula mugi paduka wulang bab pranatan-pranatan paduka. Cetha sanget juru jabur nyarosaken bingahing manah saben tiyang ingkang manut lan netepi angger-anggeripun Gusti. Juru jabur punika paring pitedah sok sinten kemawon tiyang ingkang bikak manahipun lan purun dipun tuntun dening Gusti, piyambakipun badhe nampi kalujengan saha kabingahan. Mila juru jabur nyuwun dumateng Gusti supados Gusti tansah nuntun lan glowentah dhateng piyambakipun. Piyambakipun nyuwun supados Gusti Allah tansah mucal bab pranatanipun tumrap gesangipun. Para ati yuswa, brayat bangun turut ing Gusti mboten karana amrih kaanggep mursid, nanging awit kepingin nuhoni pranatan lan kersanipun Gusti. Kita ugi gadah pengajeng-ajeng nampi kabingahan ing gesang kita, kados dene juru jabur ingkang gesangipun dipun tuntun dening Gusti. Monggo sedaya punika kita tindakaken kanthi tulusing manah supados brayat kita saged tuwuh ngrembaka dados brayat ingkang kebak katentreman, dados brayat ingkang dipun kanthi dipun reksa dening Gusti. Matemah gesang kita lan brayat kita manggihi tentrem raharja. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika amrih kawula tetep nuhoni dawuh paduka bab punika mboten badhe rugi ing gesang kawula. Monggo paduka ingkang berkahi para ati yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan tansah paring pitulung. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Sudiat warga GKJ Wedi ingkang dasak mangke nembe kritis kawula pitados sih katresnan pitulungan paduka badhe dadosaken sedherek kawula punika nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau ugi pasrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman saha Ibu Johan ingkang dasak mangke nembe nampi kacilakan wonten ing Labuan Bajo. Monggo Gusti paduka ingkang tansah maring kegiatan lan pangreksa matemah kekalihipun menika saged enggal wangsul ing GKJ Mertoyudan Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin wilayah gangsal ingkang dasak mangke mondok ing griya sakit Sarjito Jogja. Kawula pasrahaken Ibu Tinah sederekipun Ibu Kusminah ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit wonten ing Panti Wiloso Semarang. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman
ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati, GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amrih tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agustono, wilayah gangsal ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Mboten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala, wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarot Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.